sepuh ibu ini ku. Sing niku mawon. Nyun sewu nggih, ngapunten. Sepuh niki. Bon, salam Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Katinem. Bu Katinem, daleme? Munut. Munut iki pundi niku? Munut. Wo, Ponorogo ya enek munut ya, tak kira Tulung Agung. Bu Katinem, yuswa pinten sak mangkin? Sampun pitu kirang kali. Pitung basa kirang kali. Wo, 70 kurang rong tahun. Siap. Nggih, Bu Katinem garwane teng pundi? Sampun meninggal. Berapa tahun yang lalu? Sampun gangsal tahun. Masya Allah. Terus ane gangsal. Sakniki sing baturi teng griya? Ragil. Ragil. Teng griya aktivitasé napa? Nggih, ngumpul. Gadah wedhus. Terus cek melok rutinan ngeten iki. Cocok iki lho. Istimewa. Ngopeni yoga ragil ingkang setri sakit lumpuh. Setri? Nggih. Sakit lumpuh? Nggih. Yogane kali. Niku napa anake jenengan? Yoga kula ingkang ragil. Lumpuh? Nggih. Yoga mantu ingkang ragil. Oh, mugi-mugi yang sabar sehat sedoyo. Amin. Pun pokoknya oleh kemajelisan ning omah dilakoni. Oleh ilmu apa dilakoni kan nggih? Nggih. Pun niki dari panas sakti kula mboten ngitung, Bu. 500 apa 1 juta gak paham. Kali ini bebek damel dahar. Matur suwun. Nggih, pun alhamdulillah. Sehat. Heeh. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Pun, ngoten nggih, selak kepengen nggih. Bu sing putih niki paringi niki putih. Sing putih. Oh, nggih. Monggo. Niki sing putih diparingi niki mawon. Nggih. Kula dongakne pun. Mboten sing buta mawon, mikih nggih. Sing buta. Nggih. Pun kula dongakne nggih. Amin. Misalnya ini sing buta ini, kundi. Mana? Gak kelihatan. Kang buta apa kundi? Oh, di belakang. Kuten pinggir. Gak bisa lihat, gak bisa apa kesini. Kundi kita ikut buatan pinggir. Selak pengingat. Bang Jatim Buyuyun. Nggih. Napa? Dipun tukaken. Oh, nggih. Masyaallah. Bang Jatim Buyuyun, matur suwun sedawae. Masyaallah. Yang mana? Yang sakit. Nggih, pun di situ aja. Kasihan, jangan ke sini. Salam, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Mas? Zainal Arifin. Gimana, Mas Zainal? Rumahnya Ponorogo? Nggih. Mau nyampaikan apa, Mas? Minta doa barokah doa ya, biar matanya sakit. Dari kecil apa barusan? Dari kelas 3 SD. Oh, nganu sakitnya gimana? Gak bisa ngelihat. Umurnya berapa, Mas? 33. Sudah menikah? Belum. Semoga segera menikah. Amin. Dan sehat. Amin. Pulih. Ini ada kenangan dari saya ini, dari panitia, dari saya, panitianya nesu. Terima kasih. Nggih, kayak niki sodakuan, Pak Jibone, kok Bang Jatim, Bu Yuyun. Wes, ayo, duit weh ini KB, Pak Bupati. Wes. Dede ini loh, ojo meri. Gak iso nyawang kancane loh, ya Allah, itu bini. Singi joli kusti Allah. Tenang, sabar, ojo meri. Pun mas, jenengan mugi-mugi sehat, kula dungakne, nggih. Semangat mas, semangat, istimewa. Matur suwun, Gus. Teh, ada pelajaran iki. Wis, mikir wis, tak ngaji niki ben mulih. Wis ora kuat tau mesakne aku, ro wong-wong. Ya Allah, koyo ngene lho, dunya iki koyo ngene lho. Ae di cengenges, ya toh. Ya Allah, tiba no wakeh. Dulure ae dhewe kanca ae dhewe sing luwih butuh daripada ae dhewe.
Semoga-moga sing duwe hajat sonten punika mugi-mugi hajat dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Yang paling penting apa? Nek wis seneng majelisan aja mek seneng majelisan tok. Tapi upayakan melakukan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Bah jenengan niku janda, bah panjenengan niku memiliki kekurangan apa, memiliki kekurangan belum punya anak atau apapun. Iki dirungokne tenan ya. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala di dalam surat At-Talaq niku dawuhaken wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Nek jenengan gelem nglakoni ketaatan ning Gusti Allah, jenengan istiqomah nglakoni ketaatan ning Gusti Allah, wayahe ibadah ngibadah, wayahe nyambut gawe, wayahe sedekah-sedekah, wayahe nulung wong, wayahe tanggung jawab karo Gusti Allah, dilakoni tanggung jawab karo Gusti Allah. Tanggung jawab karo menungso, ya dilakoni tanggung jawab karo menungso. Wis kok Pak Bupati niku lho, roh rakyate rondo, tanggungane yatim telu langsung tergerak sesuk dikirimi rombong. Ketika seseorang itu kok sudah seperti itu, melakukan ketakwaan, melakukan perintah-perintahnya Allah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Maka Allah akan memudahkan setiap kesulitan-kesulitan di dalam hidupnya. Jenengan iku wau akan dibukakan jalan. Mamane mumet gak duwe anak, dilalah krono istiqomah tahajud, istiqomah sholat duha, istiqomah deres Quran, insyaallah istiqomah wiritan, wiritan no mbak, Robbi habli minas sholihin, Robbi habli minas sholihin, moco sing akeh, tapi ojo kok lalek nih, amanahku mang pesenku, meteng, loh muni otoran, loh percaya, nek amra percaya ya wes, minggu tenan, ora suwi, wulan iki, meteng tenan, lah. Nek jenengan kok gelem ngakoni ketaatan ning Gusti Allah, ora enek sing angel, langsung Gusti Allah mandep nulung panjenengan. Dan yang nomor dua, dalam ayat kedua, dalam ayat ketiga surat At-Talaq dipun lanjutkaken, wa may yattaqillaha, wong niku nek gelem taat, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wong kuwi mang bakale dikeki rezeki saka dalan sing ora disangka-sangka. Ya kaya jenengan-jenengan iki mang lho. Entuk rezeki jane mambengi ngipi apa ya mungkin karena kebersihan hati panjenengan, panjen niat tulus ngaji, niat tulus ibadah, insyaallah panjenengan sedoyo tiyang-tiyang sae ahli ilmi wa ahli khair. Mugi-mugi sedoyo ingkang hadir sing enek masalah-masalah ingkang tuntas, sing duwe utang-utang piutang utange ndang lunas, sing duwe penyakit muga-muga penyakit ndang waras. Ya Allah, jangan ngapunten kita sedoyo ya Allah. Tiang ingkang ahli maksiat niki ya Allah. Tiang ingkang sering ngilar kewajiban niki ya Allah. Robbi, ya Allah, jangan paringi kita sedoyo ilmu ingkang manfaat ya Allah. Ilmu ingkang nyelakaken kita sedoyo dhateng panjenengan ya Allah. Amalan hadirkan Nabi Muhammad teng manahipun panjenengan sedoyo. Maulaya sol linda iman ya Rasulullah, ya Muhammad Rasulullah, sedoyo ingkang hadir niki umatipun panjenengan ya Rasulullah, kita sedoyo pengin dikepalakan kalian panjenengan ya Rasulullah. Kikulihimin wal alimul lazim
Pun dipimpin doa kalian para yai, monggo panjenengan sedoyo donga nyuwun dhateng Allah yang mantep bahwasanya sonten punika Allah Subhanahu wa taala celak sangat kalian panjenengan. Yang awali bismillah kalian selawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Niki ampun kondur riyin kersane ditungani Mbah Yai ingkang sepuh. Kula ngapunten ingkang kathah. Insyaallah kula